yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah ele, dari penelitian Bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Ngele. Yang paling leres niku kitab yang aku sucikan Nge ngeliatnya lagi mangane sang yang tunggal nyep to er, kang sing diarani Adam hawa wis Adam kata suwung hawa ana ya. Lah kuwi jagat kuwi terus enek diarani alam. sonyoluri, luri madya gantang owah kingsir di alam dunya kuwi. Sonyo luri al alam dhuwur alame sang yang tunggal. Madya gantang alame sang yang manon. Oh, wah gingsir alame sang yang manu Lah terus sang yang tunggal perintah manon karo manu Konkon mudo nang alam rameki sang yang manon gelar adam sang yang manu gelar hawa oh, oh. terus adam hobo nyipta manusia lanang antarane wedok kange islaming dunyo. Ya, eh, urung enek lahir, daya cipta, lek jenengan tahu perso uh, film Mahadewa, yang mana kaya? Uh. Urung enek bangunan, omae kailas. Kailas. Kartike, Ganesha ini kan gak lahir, daya cipta. Lihat terus kancane, ya tikus, ulo, berapa kan? ya baru enek careme kakung putri iki singkatehe. Nggih. Careme kakung putri iki mulai enek laire manungsa lho ya. Lah sing tak omongne ciptaane Adam nyipta lanang, nyipta wedok kangge islame dunya. Aja salah kaprah sing diomongi Islame Mbah No bukan Islam sing dikangge agama iki. Islam iki tembung isine alam. Mangane ngarep mah tak omongi to. sak lumahe bumi kuruping langit kang ngujapkan urip kabeh umat ingsun umat Islam ingsun kang nguripi Lah makane Islam iki ning alam umat iki mosipate isine-isine isen donya lek ora ya modar nendale Ya, Kang, makane umat Islam Islam iki perwujudane umat iki mosipate lek ora urip ya mati aliasé modar. Berarti uh, sakmantune ni suwung niku pertama zaman niku Jawadipa riyen ni, nggih, Pak. Jawadipa. Sakmantune Jawadipa Ramayana. Ramayana baru enek lairé manungsa, careme kakung putri. Terus bareng tumurune Mahakutha Rama le. Sing kene diarani Mahakutha Ranga ki mau Surya. Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra Maruta. Lah nang ku kan wahyu ya. Nggih. Tumibane lek la ora nang lanang nang wadon. Mah MHA. Wertine manunggalane anik Adam ane Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji. Hmm. Lah titik laire wujud. Romo raga arso alah wujud ya aku kowe iki. Oh lek diprosesne dawa. <tuh> <tuh> Nggih mulai dad ya tembung dadi. Sifat kang ngene isine papat date bumi geni banyu wangi. <tuh> Lho saiki kan wong padha pinter-pinter ya. Okay. Wis padha sik jengglek ngene sik kepengin manunggal ing kawula Gusti. Lek munggeh Mbahnu wong kepinteren lho. <laughs> Nalika nang aku kowe nang alam kandungan iki wis kena diarani manunggal ing Gusti. Idan apa? Lho sik kemuluk ngene sik kepengin manunggal ing kawula mbok dinalar sing kate jernih wuteke. Lah oleh apa wong digoblokne lho. Berarti eh uh, kolon dinengane sedaya tasik tenenge alam kandungan niku sampun manunggal. Lah iya ayo dirasakne ditekone wong pinter-pinter iki apa wong ngerti. Lek mbok tekone wong pinter, mbuh ora roh aku, lek wong ngerti ngono. Lho nyatane ya Le. Nganti tembung dad iki careme kakung bareng, tapi lek ora bareng mah Mahakutha Rama enggak akan terjadi Le. MHA manunggalé Adam hawa kutha kuwasa ningsul tunggal sawiji. kan wis dadi siji enek rogone, enek uripe. Lho nyatane la, apa? Lahir ya mak cenger ngono kok. Masuk akal ya, Pak. ora kena di akal logika. Logika nggih. Ngono nah, lho. Lah saiki kenapa bayi lahir kok dialami? Mesem karung huyu, wis kino drati menungsoi, ora lepas toko bunga harus susah, leh. Tangan ini ngegem gini, ya. Ora ini tangan ini begar, eno, enggak? <gulit> <Geggem, gulit> ngegem. Ini ngapa nih, Mbak? Kok ngegem, Mbak? Lho, semua orang ngerti, leh, toko pahamin, Mbak, no. Ngegem gini, seing tangan ngawa termasuk ngawa salah, ngawa bener, sing ki wong salah. Setelah gebyar goleki kesalahan karo kebenaran menungso urip mau. Contoh, mangkane iya omongi dulur-dulur, omongi Mbahno iki Mbahno endre. Bayi lahir cenger kan termasuk si suci ya. Nggih. Lha tapi engko lek mulai tangan gebiar, mripate melek, terus roso ngelih terus gerayah-gerayah mimike ibu ra temu nangis kuwi duwe dosa jan. Ngono. Mangane prosesi lan ngalam kandungan iki ya petangulan, limang wulan, nemu wulan makane enek dat, sifat afengal asma Oh susalah kaprah karena kayaknya dat sifat asmo apengal Dat sifat afal lembe asmo Iya apengal ini kan kekuatan lewis gede kan oba Jubi mba penjabarannya sekawan ini beribu memulai saking zatrien mba Zat ini mulai cara mekagung putri termasuk Ungsure bumi geni banyu wang ini dati dat Lalu terus rociannya nanti dadi sedulur papat Makanya ini alu amah amara supiah mutmainah. Tati bumi dadi ama alu amah. Tati geni dadi amara. Tati banyu dadi supiah. Tati angin dadi mutmainah. Lah proses nang alam kandungan. Nanti suwene, sangangulan sepuluh dino. Topo hudo sinjang rambut isine golek kekuatan kepengen buka lawang Sonyoluri kan ngono le ya. Setelah wis teko titi kan lahir to, wis duwe kekuatan. Ya contohnya buka lawang Sonyoluri ya lahir kae. Contohnya orang ngandel teko nambah mbah dukun atau bidan. Wis okay. buka piro kan okay. ngono okay. kan. Okay. Lah aku ya gur ngrungokni kupinge nang. <laughs> Terus biar lahir berarti romo wisan wujud rogo harus sukmo <laughs> Mangkane Wahyu Mahkota Rama. Rama Raga Kali hmm. Sukmo. Iya. Kuwi awalane. Lho Mbah nek le ditekoki manusia yang lahir pertama jenenge sapa nganu ya? Lho, saiki ngene yeah. lek Mbahno jawabane simpel. Nggih. Lek lanang jenenge raja, lek lawire wedok jenenge ratu. Raja jenenge sapa? Ratu jenenge sapa? Aku ora Sing penting lanang rojo, wedok ratu. Wihawalannya kan ngono, kan? Jenennya sakar peh yang dijenen kadal era ngamuk. Mm -hmm. Lo gusti Allah lek sing wujud, leh. Meti mbah nomala. Lek sing ora wujud, ora weti, ya. Boleh gusti Allah sing ora wujud, tak pisui meram lo. Gak, gak nesu. <laughs> Lek sing wujud niku bagi. Wah, lek sing wujud. Mangane jaluk ki sing spontanitas ya kudu sing nang wujud. Contoh, lek aku jaluk rokok engko mesti diwehi kan <tik> ngono Ya memang le ya. Dari penelitian bahno yang dinamakan Gusti atau Sang Yani, boleh ngarani ya. Itu memang tempat permintaan dan pemujaan. Ora enak le kata-kata aku semban tak guruni le enak. Wih kura kalah kalan dong. Terus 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 gusti Allah nih gue wujudnya tan Kenoki Noyong yang ngopo mbah. Lah ya, tan Kenoki Noyong yang ngopo tidak bisa diperumpamakan dengan ab, benda apapun. Tapi wujud. Iya lewis sing wis jadi gelar antara nyurip karo sing nyuripi wujud. Wujudnya aku kowe kuwi tapi nek sing secara hakiki sing secara hakiki ya suwung sejatine ngono benten kalih nafas wau ya padha hmm. mangkane lek like gejagat gedhe sing diarani akbar sing jagat cilik ya sing mlebu metu apa bedane mangkane tanpa hambedani nafas kalih hawa benten Mbah gur gari <tuh> lek jenenge <nih>. sami berarti sami <tuh> gur gari lek jenenge Gusti <tuh> Allah iki Jenenge Yesus yole oleh sangyang widi ya gelem. Gimana? Ya aku malah ora Loh percaya ikan. sing cerita wis dawa nabi wali rasul. Nah, tadine ana cara ka iki ya. Kan kenek darani huruf rombulo sing kenek darani sipate urip. niku engkang dipun wastani kitab adama makna niku. Cobi mm -hmm. dipun wedhar, Pak. kata suwung makna iki ana jelas. Suwung tapi ono. Heeh. Mm -mm. Mangkae kae nganti tak tulis aku langgeng akonono. Tapi aku kuwi kongkon ngakoni sing ana tapi ora ana, kuwi sing diarani suwung sejatining ana. Sing endi ya sing mlebu metu iki. Mangga sing mlebu metu ki sing diarani urip. Lek urip ki dununge nek rong bagian lho. Sing siji uripi raga. Jenenge sapa? Urip sing uripi, Mangene nang kalbu kuwi sing nguripi antaraning urip karo sing nguripi lho ya. Beda lho ya urip karo sing uripi. Inggih, benten. Heeh. Urip nang raga, sing uripi nang kalbu. Contoh kita pakai contoh antara nih Uripe Roga jenengi Sokmo ya. Ye. Lek Sampai nedengi turu. Okay. Lo sing keluyuran ngimpi ya kan keluyuran. Lagu jenengi Sokmo. Sokmo. abad lima yundu ya nafsu nyata nih gonceng wong ayu mangan sate barang mana kan. Lah sing uripi kempis kempis lagu sing diarani ora duyan ya apa nopo. Omai oh Gusti Allah gak tahu dar. Gak tahu sari, sugeh. Kuy kaya idwek mau sing kempis-kempisnya. Lek sing sokmo dikeluyuran. Loh nyotong kak kuy? Nyotong. Samban turu kempis-kempis panggah. Tapi keluyuran rono-rono kuy jenengi sokmo. Oh. Loh kuy lho sing dikara nih. Gua istialah yang lebu kempis-kempis. tau wangan kuy dikaya ono soto ya mau. Tumpu idwek miliaran ya gak doyan. Makanya sugeh. Jadi aja nemen-nemen lek goblok ngen. Nggih, nggih. Jore ngaji neng Mbahno jam-jaman. Awal sampai akhir. Tuh. Sing kempis-kempis wau nggih. Disukani napa-napa mboten durung. Oh, oh mangkane sing jenenge mlebu metu ki ja oh ya kena piye lek like jenenge? Kaapunten, Niki nek misalnya sing sok mau niku mbon petal kali sing kembes kembes wau, mm -hmm. niku mangi ini terpunti bah. Ya, enggak akhirnya yang balik eneh to, like sing nali kose si, urung teko titi wanci. Lalu lagi antara ini mati karo urip ki like, mati terus terang ya sak saya nono wang sak dunyo lele. Tembung mati ki tuntunan ini Arab, ya. Lek wong Jawa tuntunane Bali. Contoh, lamun teko titi wanci, aku bali nang zaman langgeng. Lele Arab aku lek mati masuk surga kan kan kan. Lo itu nyata nih kalau lele ratri mo, Reneo, saya ingin ini. <tuh>. Yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah, Dari penelitian bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya, Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nelele. Enggak paling leres nih, kitab yang aku sucikan, ngerti nggak bang? Ya Loh, yombo, pokoknya ngonuwi nganu Mbah <h> <tuh> No. Embedek tenang aku lese ngomong kitab suci. tidak ada kitab suci di dunia ini. Enggak ada. Sing nyuwani aku kowe to dianggap kitab ha. suci. Iya, yeah, yeah. kitab suci yes kitab Mbahno Tulis tanpa papan, mm -hmm. tapi sama Mbahno bisa dibaca. Alias gaib. Bu ste ikone pokoke tekone no. tercel ya jawabane kira-kira ya tercel